Ayo. Natian wujud temong peksi agawe telining Nano alus manis nangsa ingkang jenengan remeni saking Umi Hafifah iki napa nih Mbah No? Suwantene jen tuweteh sanget niki. Wantene teteh. Nggih niku. Lah larene ayu mboten niku? Ya ayu sanget. Ayu Nggih. Suarane teteh, bocah ayu ngene. Nek biasane anggere nek piyai munggah mongko Umi pas nembangi nyawere minimal 3 juta kok, Nduk. Ayo didolne diesel no ae. Guyon. Yo. Wasawenggen kung lana golek isi podang jenar iba bunga hatiku nyanding bisa dadi Niku bawanipun sampun dipun aturaken Mbah No. Nggih. Dening putu jenengan Umi Hafifah. Nggih. Niki pripun langsung nyawer napa mengke? Lah jenengan kula malah isin jenengan. Nggih. Piye Om Bang Sulono Om sing nampa awakmu lho? nggih pantese to Mbah Pantese iku nek ya nek wis bar jane. Nek urung-urung disawer iku gek-gek mandek iki. pun kula nderek mawon Mbah nderek No, jenengan Mbak. Ya, dalam. Masake Umi niku lho, raine malah kaya kotak amal niku lho Ah, masak. nggih, lah niki kados pripun iki ngalah-ngalahi aspal niki. Nggih. Pun to merdika kemawon mong nyawer ya alhamdulillah wedine ora ya kebangetan jenengan. Eh, Guyon Mbah, guyon. nggih, nggih. Sehat nggih. Amin. Nggih. Nggih. Niki kajenge nembang sik? Nggih. Oh nggih, nembang Om. Nggih. Ya, Om. Jenengan Bang. lagi mriko segede Mbah No, segede. Nggih. Mangke ndak keselintak sampean. Pun mriku, pun aman ta mriku. Ya. Nggih. Umi Hafifah, yo iki ratune podang kuning men ngaturake tembang klangenane Mbah No. Ya. Yo, buka celuk podang kuning. Yo. esuk awan ning ombak wis ora krasa uyulan anggolek sing tak sayang bangun pitarangganku golek ora krasa esuk awan
biasa. Tepuk tangan untuk Mbak No wis kersa joget iki elok tenan.